ing perintah Paduka. Mangka kula sampun mireng pekabaran yen to sak mengko Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi wohing katresnan antarane Janaka lan Dresanala. Lah kok samenika Paduka badhe dawuh dhateng Bathara Brahma supados misahaken katresnanipun Dresanala lan Janaka. Mesti kemawon Bathara Brahma mboten badhe suwala pukulun. Ya aja banjur kanthi cara mangkono Durga. Kuwi tegese tumindak kang ora bener. Mbok coba diripih maneh. Mbok menawa Dewa Srani gelem garwa wanita sakliyane si Dresanala Durga. Pukulun. Sampun kula ripih wong salwangsul. Namung puguh tetep boten purun. Mila sepisan malih mangsa bara nganggen Paduka paring welas dhateng ingkang putra tunggul malaya pun Dewa Srani Pukulun. Kepriye Durga? Abot nggon ulun bakal minangkani sarta nyembadani panyuwun kita pramoni. Dados Paduka saestu boten saged minangkani panyuwun kula. Aja kurang pangapura. Ewuh aya nuruti panyuwunmu he Durga pramoni. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin ing lir-lena tanpa kanin yen tantulusa yen tam tulusa mengko sang dia utama anakku ngger Dewa Srani wis dadi nasibmu yo nang wiwit lair nganti gedhe kowe ora tinunggon wong tuamu lanang. Bapakmu mung doyan angkane ning moh gupak pulute. Dewa Srani kowe aja ngaya-wara ngaku anak ratu ning dewa. Mundhak tiwas kisinan dhewe kowe Dewa Srani. Bapakmu wis ngemohi kowe Dewa Srani. Wiwit kowe lair nganti saiki dadi ratu, kowe durung tau ngrusui bapakmu. Lagi saiki duweni penjaluk lah kok dianggep abot. Tinimbang Dedawa Wirang, alwong tak pateni dhewe kowe Dewa Srani. Durga mengko dhisik kabar sakwetara Durga pramoni kula mara leremna rasamu luwih dhisik aja daya-daya banjur tega karo anak ya Durga. Ora tega ki gek arep ngopo? Pancen anak wis ora diakoni kok ora ditegake gek nggo apa jajal. Sing ora ngakoni Dewa Srani ki ya gek sapa? Lah nyatane ditangisi anak ora gelem nuruti. Yo ngerti ayon kaya ngene dadine biyen aku ra sudi digonceng alur kidul diinep ning hotel. Hotel cedhak Semaga. Wis. Durga wis. Aja tekan ngendi-ngendi yo. Ulun wis ngelenggono babakan iku kabeh.
Mara lungguwa kang prayoga ulun bakal nyoba budidaya sarta minangkan sing dadi panyune anakmu Dewasrani. Duh, matur nuwun Bu Kulun, matur nuwun. Matur nuwun Bu Kulun, matur nuwun. Saderengipun matur nuwun prasajan kemawon Blaka Suta blakutang terus terang. Menawi ngantos wurung ingkang dados panyuwun kula, menawi ngantos gagar ingkang dados gegayuhanipun Dewasrani, mesti kelakon wadi paduka kula ler sak nggen-nggen Bu Kulun. Kula sebar. Aja Durga, aja. Aja nganti memirang marang kawibawane Ratu Kahyangan. Kulup Indra Suropati wonten dawuh duh Rama Bu Kulun. Mara gage timbalana sowane Bathara Brahma ya Sang Budawaka. Kadhawan marak ing ngarsa ulun lho nggih ngestakaken dawuh duh Rama Bu Kulun. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyana raka wonten dwi iku saknyatane gunjang seret minangka potemon meleri rinendang muni rinenggo kirang merasa kami asing Hanjrah kang puspita harum kasiliring samirana mrek sekar kadung ko ngas gandanyo maweh rarasrenaning driya
Saklangkung wanter timbalan paduka kula pun jawata saking kahyangan swarga dahana pun Bathara Brahma arsa nyadong rumentah sabda sabdanipun jengandika pukulun Bathara Guru nuwun inggih pukulun Sang Manikmaya. Brahma pun ulun arep takon marang jeneng kita Bathara Brahma. Duh pukulun, paduka pukulun badhe nyuwun pirsa babagan menapa duh Rama pukulun? Brahma, pangwasa kahyangan tunggal ingkang mapan ana kahyangan Suralaya kene kuwi sapa Brahma? Duh pukulun, pangwasa tunggal ingkang boten wonten tunggale inggih muhung namung jengandika Rama pukulun Bathara Guru. Sing wenang nemtoke abang ijone lelakon sapa Brahma? Mboten wonten sanes ingkang wenang nemtokaken abang ijonipun lelakon nuwun inggih paduka Rama pukulun Bathara Guru. Yen aku kandha ngalor, dewa sanesipun inggih badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul, dewa sanesipun tartamtu inggih badhe ngidul duh pukulun. Bagus. Yo yen pancen kaya mangkono Brahma, aku bakal perintah marang jeneng kita Bathara Brahma Maradhyage. Maradhyage jeneng kita Bathara Brahma baliya ana kahyangan kita, kahyangan swarga dahana. Dina iki uga pegatna katresnane. Pegatna katresnane anakmu Dresanala kelawan Janaka pukulun. Oh jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita, kados sinamber gelap rasa kula pukulun. Kenging menapa paduka Rama pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnanipun Janaka kelawan Dresanala. Kamangka sakmangke Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi. Woh ing katresnan antaraning anak kula Dresanala kaliyan satriya panengah Pandhawa pun Janaka pukulun. Nyuwun pangapunten. Awrat anggen kula badhe nglampahi jejibahan menika duh Hyang Adi pukulun. Brahma, ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa kang dadi dawuh ulun. Kenang apa kok sak mengko kita mbadal dawuh ulun? Eling Brahma, lati pakarti kudu nyakah yangan Suralaya. Yen sira mbadal dawuh ulun, yen sira mbantah apa sing dadi dawuh pangandikane pangwasa tunggal kahyangan Suralaya, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Nanging kepripun nasibipun jabang bayi sadroning kandhutanipun Dresanala ingkang boten weruh kintang kimpuling lelakon menawi benjang agengipun nangletaken tiyang sepuhipun duh Rama pukulun. Aja kuwatir rasamu Brahma. Yen Janaka wis ngalih saka kahyangan swarga dahana, anakmu Dresanala bakal ulun dhawuhake marang putra ulun ya kuwi si Dewasrani. Nanging pukulun ora susah nganggo nanging. Budhalo dina iki Brahma pothok mati aku. Budhalo Brahma. Piye iki? Dalah.
Dewa-dewa sugata marang sureng prangudane arum-arum. Ngendanu ing ngawiyat Narada ngepalani. Udayeng kali cedhengetan iline sate gule enak rasane sinden ayu enak rasane lah iki. Adi Guru wonten dawuh Kakang, pripun panjenengan kok ngaten niku pripun? Menawi paduka badhe misahke katresnane Janaka lan Dresanala, ateges wonten paribasan idu dinilat malih. Si Janaka lan Dresanala menika rabi awit saking perintah paduka. Mangka kula sampun mireng pekabaran yen to sak mengko Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi wahing katresnan antarane Janaka lan Dresanala. Lah kok samenika paduka badhe pisahaken katresnane Janaka lan Dresanala niku ngangge dasar napa? Ngangge wewaton napa? Kakang Narada, sedaya pernatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuan, nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah sakpakon ulun boten kenging mbadal dawuh ulun. Lho iya ning aja ngono ta, aja ngono. Kula ngerti panguwasa tunggal menika wonten asta paduka. Ning Adi Guru kudu eling. Adi Guru kudu eling paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Menapa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula kadhapuk dados mantri muka menika kejawi mbiyantu jejibahan paduka. Kula inggih kadawan ngemutaken bilih paduka menika kesupen kinen ngleresaken menawi paduka menika tumindak lepat. Kakang Narada, dewa srani menika putra ulun. Napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak? Lho, ora kleru, wong nglabuhi anak kok kleru iki piye to? Lah nyatanipun kenging menapa Kakang Narada nyentulani ngang dadosan anak polah bapa keperadah. Lho, wong tuwa kena meradahi nyang polahe anak. Ning ya didelok dhisik, polahe mau kaya apa. Lah iki. Yen polahe anak ngarumke jenenge wong tuwa wajib meradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa, ya kudu dielingke ta. Mboten namung kok diujuk mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadian. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedah emut Adi Guru dados ratune para dewa tumindakipun kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Niat paduka menika lepat awit badhe misahaken tiyang jejodohan mung nuruti karepe anak karo bojo. Bathara Guru ratuning dewa paring dawuh boten kenging wola-wali menawi Kakang Narada boten sarujuk kalian pikajeng ulun, Kakang Narada saged ninggalaken kahyangan. Welah dalah. Rudha montap lirikin tap duka yayasinipi Jojo pang mawi ngowengis kemejot medhon ning ledi. Wonten alam donya niku wonten cacah sekawan. 1 hukum adat, 2 hukum kodrat, 3 hukum negara, sing pungkasan hukum karma utawi hukum dharma. 1 hukum adat, contone ana desa ngenekke syukuran. Syaratnya kudu mujuti sesaji ingkung kebo, gandeng desa kono ora kuat tuku kebo, kena disiasati tuntut gedang disikili papat, diwenehi sungu, niku pun muni kebo, danyange ya ora kenyih. Ngaten.
Angka loro hukum kodrat. Srengenge niku panas. Ning kena disiasati gawe payung utawi capil. Lah niku. Angka telu. Angka telu hukum negara niki nek kena disranani kena disiasati. Watone duwe duit akeh, hukum niku kena dienggak-enggokke sak karepe blenduke wetenge dhewe. Ning sing pungkasan hukum karma utawi hukum dharma. Niku hukum itu minta sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih bakal balekake. Sing gawe bakal nganggo. Ing atase aku mung rekoso mikir, beteke mung mikirake, lah kok ngetoke siunge dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Narada pun mboten gumun, narada babar pisan ndak gumun. Beda apa aku ning kene? Kayangan hawane panas nunggak waru, narada ora melu-melu. Kadya dara-dara miturut hanut sumarang mring Gusti dene siti miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara ora narepan mring pro hati pramoni wis ulun sembadani apa kang dadi panyuwunmu lan pamutahe Dewa Srani anggone kepengin Dewa Srani duweni idam-idaman sesandingan kelawan putri swarga Dahana ya kuwi Sidrasanala anak Bathara Brahma. Ing ripalungguhan iki pun ulun wis minangkani kang sarta nyembadani kabeh pramoni. Duh matur nuwun Bu Kulun, paduka nek nuruti karep kula ngaten kok rumangsa kula, rumaos kula kok saya suwe saya ganteng, saya suwe kok saya ganteng. Ya ampun. Ampun pun mboten usah dipun penggalih, ampun dipikir Narada lunga dewa-dewa sing pengen daftar ning rombongan kene. Kelangan dewa siji rapateken, pun mboten usah dipun pikir. Narada tiwas Narada yo ngelek-ngeleki rombongan. Tiwas leh keminter. Pun mboten usah ngelek-ngeleki rombongan, pun. Kelangan Narada pun mboten usah digubres, mboten usah dipun gagas. Rumangsane apa? Teng kayangan mriki ora ana wong pinter, ora enek wong bodho, kabeh rata-rata. Nek sing minteri kok dikiplas mawon. Dewa model kaya ceret ngono kok. Cangkemmu muni piye mau? Cangkemmu muni piye? Mbok kira aku wis sadah ngono, Rumangsane aku wis sadah. Aku mbok lone dewa kaya ceret, kupingku sing krungu, kupingku sing tengen. Mbok kira sudarungan apa piye Narada? Mangsane bola-bali tak titeni lho. Kayangan yang ngrene Betari Durga, hawane mesti kesro, hawane mesti panas. Dasare Durga dewane begenggek. Aduh, ya ampun kula dilokne dawane begenggek paduka
Paduka kok kendel mawon, Paduka kok meneng mawon kados pundi? Mbok Paduka menika bela dhateng kula. Lah nyatane kowe genggek tenan ora? Nggih. Lah iya. Nek iya ya wis ora usah bengok-bengok. Ya ning sik rapet ya. Karo maos kula kok. Iya. Nggih. Kabeh kuwi ndak lakoni. Kabeh kuwi ndak lakoni awit saka gedene rasa tresnaku marang jeneng kita Pramoni kang sarta tresnaku marang putra ulun Tunggul Malaya ya kuwi Si Dewa Srani. Inggih ngaturaken ageng panuwun dene semanten sik katresnan Paduka dumateng bojo kaliyan anak. Ya padha-padha Durga padha-padha. Tegese ing ngeri palungguhan sak mengko kewajiban ulun wis rampung. Ya kuwi kewajibanku mung perintah marang Bathara Brahma kinen misahke katresnane Janaka kelawan anake wadon ya kuwi Si Dresanala. Mungguh lelakon sak banjure tak borongake sak wutuhe marang jeneng kita Pramoni. Inggih, matur nuwun Bu Kulun. Kewajiban Paduka sampun rampung, Paduka sampun gelem, Paduka sampun kersa perintah dhateng Bathara Brahma kinen misahaken katresnanipun Janaka kaliyan pun Dresanala. Kula ngaturaken panuwun. Lelakon selajengipun Durga ingkang badhe ngerampungaken dedamel. Nganggo cara apa? Nganggo srana kang ngendi Durga bakal ngerampungake perkara iki? Duh, Bu Kulun. Senadyan kewajiban Paduka sampun rampung, nanging kula Bathari Durga nggih Bathari Pramoni taksih jubriya. Maksih jubriya sajroning ati kula. Apa bener-bener Bathara Brahma tega anggone bakal megati katresnane anake wedok ya kuwi Si Dresanala kaliyan satriya panengah Pandhawa pun Janaka. Isih jubriya rasaning atimu. Nuwun inggih lakar kados mekaten. Pramila ing ripalenggan sak mangke kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe dombani lakune Bathara Brahma saking katebian. Kula badhe tututi lampahipun Bathara Brahma apa pancen bener-bener mentala megati katresnane anake wedok Si Dresanala karo Si Janaka. Mangkono Durga. Nuwun inggih lakar kasinggihan. Ya yen pancen mangkono, aja ninggal duga kelawan prayitna bebarengan kelawan lintang aling Si Dewa Srani bisa kasembadan anggone Ratu Tunggul Malaya. Si Dewa Srani bakal dedhaopan kelawan putri swarga Dahana, widodari swarga Dahana ya kuwi Si Dewi Dresanala Durga. Lintang alian kumangertakan car tumang ratap mulat rerengan ning langit. Lintang alian kumangertakan car tumang ratap mulat rerengan ning langit. Lintang alian kumangertakan car tumang ratap mulat rerengan ning Ngasor lan pajaring Murna